nolak-noleng kasrimpet ing pandelenge rati kaget kepleset utul gange bali ngadeg katon sumringah cahayane tanpa layu kesorotan canke ayu sakmene gedene jempol sikilku kesleyo wingi sore lah nyoh nyoh Giantini enten apa? kok malah mlungker kaya ngene iki piye? Lah piye kok iso mlungker? Lah iya. Marsudi Laras Sineguyung Dewi Tri Audio Sound System Tuwin kapundhut kabaripun dening Dewi Production Video Shooting. Haji